Piye Mas? Keringetku sak jagung-jagung lho Mas. Lho, iki kan ngetok lek sampean tandang gawe tenanan. Oh ngono. Masalah iki sing kene senggak. Lah nyapa? Lah kene meneng e grupe mul iki. Dereng dahar lho Mas. Dibatin. Dibatin. Oh. Iya, apa jeneng prakteknya ilmu kebatinan. Oh ngoten. Apa kira-kira ya kuwi? Lho, urung tenang lek perkara kopi, ya toh. Wis ora sah mutung dadak ra gelem senggak. Neng mburi iki wis digodhokne wedang, dinteni. Sing penting senggake kompak engko wedange los. Wedang ireng. Wedang bening. Loh, ndak boleh lek kuwi ndak boleh. Ndak pareng lek kuwi, heeh. Kok yo beling. Lah wong ditawani wedang kok njaluke wedoang. Hah? Wedoang. Gak boleh, gak boleh. Ndak pareng Mas, mul ki dosa. Monggo Mbak Sani. Apa kowe arep kelingan karo
Hao ngono lho Mas. Hao. Oh, kasep. Kasep. Ndak demen aku. Ndak demen. Telat-telat. Oh ngono. Ndak demen sesuk melu santi ngalor ya wis. Kopine rong metu to Mas? Urung. Nggih. Tuh, Mas. Panggilan kepada Muhammad Kopi. Dumateng panjenenganipun saudara kopi. Oh nggih. Untuk saudara kopi. Lah dalah ya kuwi lho Mas. Mesti nggawa ruwen-ruwen cangkeme akeh kok iki. Cangkemku dhewe nyapung ngono wis arep kok antemi aku. Ndak. Gak boleh bilang cangkem itu gak boleh. Ndak boleh cangkem itu ndak boleh. Gak boleh. Apalagi tadi ada yang ngomong congor-congor Nah, gitu. itu kasar itu. Lambenya disuwek aja. Oh, harusnya gak gitu. Ndak gitu. Nggak yang, gitu. Yang bener itu apa? Cobrot. Malah nggawa cobrot tekan kene bocah iki. Nggih, bacot kae ya, Mas. Apa kowe ra kelingan ku